Lestari. Permintaan langsung dari yang punya kerja. Ibunda Sri Lestari. Seksual buat Mas Sumbokong. Kok Sunggokong? Sundokong. Ambaba mewangi seni alun kembang melati dasar bulane dadari wong apa kok setia rumaksa nolong Katia rumaksa ingin endero hanjang kopi tresno nang sejati manggil lestari hitung tombang suci yang sami sajroning sepi tresnamu angan bengi hati hati tombang irati angan-anganku lelongno miteri tanapo Konjo dhumateng saking kru video syuting saking Masjid Jayet imangke ugi kepareng foto dhumateng teman-teman sekalian. Panyuwunan saking teman-teman kakung saking kru video syuting Jayet saking Masjid Jayet imangke ugi kepareng foto dhumateng teman-teman sekalian. Matur nuwun.